gawe apa Pak De kanggo andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abot gede kesamaan asmara wasik yo pripun Bu Aja? Cadetan sajroning ati datan luntur saya merati matur sembah nuwun Pak Bude aku kowe dadi karo adik mergo lereng ning gubuk asmara Prambanan sampura sari aduh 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 Jogja Solo hae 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 tanapa bantal tanapa klosode kon abote ketaman asmara aku pokae nyimpen wati wiwit ambiyen tumeka saiki aku pokae kepatrita Bude iki SPP ku kurang loh Bude sembah nuwun Bu Aja ayo entekke catatan sajroning ati ya lek ket mau ditekoki anu masalahnya mangga Pak Bas Ibu mangga Pak Bas mangga grogi Bapak barang
Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspada mo prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Jaga bandung kowe ajaku malungkung perang iki kanggo turun rampung Relopati ikang masuk Prabu Gopalong kamu sedih labui warna segala ayo joget dulu cantik tobat kowe wanita gemaran orang ngerti yen bandung lanange jagat putra ratu penging Prabu Damarmaya aku sekti duwe aji Bondawasa Roro jonggrang manuta semua pundhut garwa iya kandung aku duwe bebono bocah ayu candi sewu kanggo kugak iya jonggrang panyuwun mutakuti asik yo Nyu Prambanan campur sarinya Indonesia. Oh, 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 yo yo yo. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspada mo prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan sing halele Tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen brata lanang ing jagat putra ratu penging Prabu Damarmaya aku sekti duwe aji Bondawasa Roro jonggrang manuta semua pundhut garwa iya kandung aku duwe berbana anak sewu angel saiki jaluk kudu dadi iya jonggrang mengko wengi tak turuti jaluk anak sewu sewengi kudu dadi engko lairan lah bral-bral ndak ambane